kok wong ayu. Aku entekno, Mas, aku entekno. Para bapak-bapak. Heeh. Wonten sayembara. Sayembarane apa? Engkang saged ngetengi menika kula bayar 500.000. Malam Mbak Mano. Semoga selalu diberi kesehatan. Oh. Amin ya ampun. Panjang umurnya. Amin. Murah rezekinya. Amin ya ampun. Oh, kayak burung. Luar biasa. Mbak Mano hari. Takut. Mengucapkan. Takut, Mas. Ini siapa? Heh, ini Kutelowo. Lowo kok kutilen dada. Itu siapa? Saya takut. Mbok kutil singa ngono rada serem. Kutelok lowo. Udah sementing iki wong kancane iki belanono. Aku panen to, wong feminine mayune sopane koyo ngono kok. Dek mana kabarnya gimana, Dek? Sehat? Alhamdulillah sehat, Mas. Koyo ngono saya itu temennya ini lho. Kok ya kamu siapa namanya? Komet masuk. Oh, ala Mas Komet. Lah kangen aku. Ya dalah. Aduh aduh. Karo jenengan tenan lho. Go sigar, biak. Semongko ya sigar biak iki kok iso. Sigar hit. Sigar. Sigar yo. Ora kuwi bener-bener. Kamu tadi mau nyanyi apa? Aku ora nyanyi, aku gerakanku gatel. Kena muridnya kono kok. Malah. Oke, terima kasih Mas Akbar. Ya, semoga sehat selalu, sukses amin. Selalu ya Mas Akbar. Ketemu next time ya. Oke, jangan lupa. Nanti WA aku dibales ya. Iya, Wes, didani kene lho, Dek. Dasbudi. Luar biasa malam hari ini, Mas. Luar biasa, Mas. Nggih. Penonton sing rawuh sing hadir, wah istimewa. Bludak, Mas. Bludak, sak lapangan full. Full. Wah, istimewa sangat, Bro. Lanang wedok gede cilik tuwa nom kabeh dadi siji ning kene, Mas. Ah, manunggal dados tunggal niki mertandake napa ta warga masyarakat mungkin sawah guyub rukun. Karang sono memang hebat. Memang hebat istimewa. Tidak seperti malam ini, Mas. Betul, betul, betul napa mleh wonten dalang jenengan, wah. Dalang sing sampun misuwur sakniki naik amin. Daun. Amin. Dure daun dah. Amin, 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 amin. Naik gendeng lah paling jenengan. Heeh, heeh, naik daun kok dikira uler awake dhewe. Iki uga setanggung jawabe Bapak Lurah Kang Sarto panitia PHBN. Nggih, istimewa luar biasa. Luar biasa. Warga nuwun Pak Lurah. Nggih, heeh. Nggih niki nggih warga nggih ngersake. Kenapa ta, Mas? Heh. Kok ayu pi to? Ayu nek ono mikene mikene. Wis nang kene ayo aja ado-ado. Heeh. Iki jek lagune iki. Ya wis to awakmu ngono wae apik lho kaya patung ning prapatan apa. Terus ne. Ayo ngesake ngesake. 1 2 3 4 ya. Jeng ne. Hey. Telagaku. Yeah!
ditelaske ya. Jan-jane kowe iki. Gelagatku sajang yo priyane. Ya ya yo, ya ya yo. Biasa. Nggih, luar biasa, istimewa, Mas. Istimewa malam ini, Mas Dedo. Nggih. Kula anggel panggil jenengan niku aurane luar biasa positif, Mas. Positif. Estu. Nggih, nggih. Tempu dimawon apale dereng anjuk niki dalange jenengan. Wah, aura kula nderek sae kados jenengan. Alhamdulillah. Nggih. Estu lho, jenengan niki wah putra daerah nganjuk asli. Apa malah gajang-gajang wis to dalang sing kuncara. Insyaallah niku. Amin, amin. Estu niku jenengan. Nggih. Teng anjuk niku sing apa moncer niku jenengan pun mulai niki. Sedaya niku saking donga pangestune warga masyarakat ngaten. Lah ngaten niku, donga niku sing penting, Pak. Sing penting niku donga. Nggih. Napa nggih, warga nggih sing baku niku tiyang sepahipun jenengan. Nggih. Jenengan nek pun dresta niku kalih tiyang sepahipun insyaallah bakal laris, bakal moncer jenengan. Omno meneh unen-unen wong tuwa niku pangeran katon. Leres, leres, leres niku. Dadi dongane mesti mandi, Mas Dedok. Nggih, sing utama ibu. Nggih. Soale surga ada di bawah telapak kaki ibu. Ibu. Kados Mas Dedok nggih mesti kan mesti meminta doa seorang ibu. Leres kula ngantos dilangkai ping 7 kok, Mas. Amin. Nggih. Amin. Mbok ku bareng langkai aku ping 7 terus mlaku ngene mbakah ngeten iki. Wah. Pengaruh lah gedene kaya ngene, Mas. Itu wujud sayangnya ibu kepada seorang anak. Leres sayang ibu itu tiada tara pokoknya sepanjang masa. Betul. Pokoknya malam hari ini ngaturke sembah nuwun dumateng para warga Karang Karangsono. Karangsono utaminipun Pak Lurah matur nuwun, Pak. Dalu iki ya. Kula seneng ditanggap apa ora? Dalu kira tanggapan sesuk aku merongos paling. Kok kok merongos? Ya piye bayar cicilan Bank Mekar sesuk, Mas, wayahe kuwi kok sok. Wayahe kok banter men apa akeh to Bu cicilane? Mboten masalah uang nek gak utang ora duwe semangat hidup. Betul, betul. Nggih ta, Mas, nggih. Betul, betul. Pancen kaya ngono, Mas. Heeh. Nggih, nyambut gawe sing semangat. Leres sae niku. Kula teng mriki pisane kenangan apa kok kenangan iki jenenge pengalaman. Pengalaman. Tanggapan angger ning lapangan tak titeni, Mas. Piye, Mas? Ping uyuh bingung ora kaprah. Tenan niku. Ya, kabeh wis disiapkan to, Mas. Siapan sak kilo teko kene kok iso mlaku kaya kadoan no. Lah akhire piye ngono mau? Akhire yo tak lebono botol. Rupane iso kaya es teh. Neng boten masalah sing baku kula nderek seneng remen dalu punika gombong manah kula timbalan mriki langsung panggihan kalih sedaya warga mriki. Lagi ngoten nggih, Mas. Betul. Nggih. Kula teng mriki boten piambaan, Mas. Kalih sinten? Pesenane Pak Lurah. Heeh, pesenane Pak Lurah ngendika pripun Pak Lurah? Pak Lurah pesen golek dagelan sing tolak pageblug. Tolak pageblug. Niki, Pak, pesenane jenengan pun kula betane. Kok meneng plerak-plerok kuwi jane kebagusan ya. Ora, aku sok kan. Sok piye? Ya padha karo kowe lho. Lah nyapa lho? Pokoke tak eling-eling anggere nang lapangan sing golek apa-apa wis angel. Aku macak ning jero rasane kaya babi ditaleni. Lah metu kudu nguyuh iki anggere nek anu kol ceri tahu bulat lho. Heeh piye? Pepetno kono. Lah kok les separo lho kok mlaku tutu. Aku piye iki aku ngono iki. Waduh lagi selamete kok aku umpama awakmu no wis dan nyapa kowe dek mbayangno aku piyong sing kudu pipis kok kowe kok sok ora nek aku nyapa aman aman piye ha kowe didelok kok ndie jelas wis panggara ketok mesti kowe ape ngomong rono aku wedhing aku aman aku kowe ngomong nek nggenku cilik ngono to lho malah ngaku tapuk prane malah ngaku lho Mas ra kowe nak alah kena golek bantuan bantuan apa lho eh padha sing mau cari bantuan padha lagi pertama wedi rumunggah ya ngono wis siaran siaran piye dalange akbar isih enom ganteng ya bener to gua anu dalange ya lumayan lho ngapa awake dhewe kok dilem dhewe lho ya bener lho lek ayo salah aku ora ngelem kuwi kabeh mergo suara sunyata aspirasi lak ya timbang kuwi ganteng ra tanggapan merongos kowe wongkoh kowe lho tapi kan payu lah kono muni ganteng ora payu ayo ya to Mas sampean ngomong ngono to piye to sampean ngomong ganteng ra payu ngono ora iki ora kowe tombe cangkemmu sing goblok iki kowe iki lho lha nyapa oh dijak omong-omongan ora nyambung blas madaleng iki wis payu borong durung lha iya kuwi jenenge ra payu blok goblok lho nyuwun sewu aku agus tanggapan
Agustus ki ora leren lho aku. Ora leren. Ora leren lho. Ora leren nek tanggapane. Tanggapan lha sing ora payu apa to? Bojo. Aku ora ge nyambung eh tak kira tanggapane gak leren yo to Mas yo. Nggih nggih nggih. Aku padha pikirane karo Mas Akbar, kuwe dhewe sing pikirane mencelat. Loh, pancene bocah lain daripada yang lain ya kudune ngono. Oh sik, Mas Dok, aku arep membela diri. Wis ora payu lah umurku jek 23 kan. 23. Perlu mengembangkan karir lebih dahulu. Allah, Allah karir apa? Lah aku umur 13 nikah ya karirku ya ngene-ngene ya. Eh ra oleh kowe di bawah umur kowe pemaksaan kowe. Aku sandure. Sandure piye? Menek no. Loh, kok menek? Maksudnya ki urung wayahe nikah di bawah umur. Ada kue. Standarnya. Standar cowok itu 25, cewek itu 21 minimal. Kuwi lagi pirang tahun nang zaman kayak aku kayak digrebek kok to. Loh. Aku SMP ngetengi bocah. Oh. Laki-laki klomor kowe. Hidung belang kamu? Hidung belang kowe? Gak iya kitoke. Kita maksudnya ki seneng karo wong wedok akeh kowe. Lah seneng wong wedok ki umum wong aku lanang kok. Ya umum kowe lanang ning kudu kan enek tata carane to malah wong seneng nek ditata ki piye to wong seneng ki ra kena diungkapno maksude ki ora seneng diungkapno ngono Mas wong nek ape menuju ke pernikahan kuwi enek tata carane ora kaya kowe tastus-tastus ngono kuwi ora ngetengi kuwi oh pikiranmu sing elek ngetengi ngene ta kowe ngetengi cawe dok cawe to mbok tengi to lah ora apik cawe dok umur 13 tahun mbok tengi Allah pikiranmu sing xxnxxx pikiranmu ora kena nggo conto iki diconto didelok ora trimo karo bapak-bapak ibu anak-anak juga melihat lho iya. Anak di bawah umur lho anak di bawah umur lah tapi lek jenenge ngetengi berarti kowe menghamili ya ora lah ngetengi piye kowe bocah iki nulis terus aku nang ngarepe no eh aja ngene to aku ditengono hati aku ki ngeteng-ngetengi karepe nang papan tulis ki men ketok aku kon ngalih ngono lho wong ngalang-alangi lho ngono kok ngetengi ngono dipamerne lah iya disalahne kabar ora payu jare pancen yo ora payu saya tau Mas nyun sewu aku ratri maksudnya saya emosi Mas aku tetep nyun sewu lho Mas sindene sampean ki lagi tak omongno lho piye piye akhirnya aku gak udah omong sindel gawane sampean ki sapa sing mbek aku tak tolak kabeh Mas iki nek umpama tak turuti sindene sampean entek apa wis kegantengan Mas wis bagus siji sing ora mbek aku sapa kowe iki ya beda lambemu mate rung dhewe aneh no kowe wis biaran karo sindir alasane iki lembut dino wah cal mate porene cal lah rasane urus bu urus bu piye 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 maksudmu piye maksudmu mboten mungkin klub anu nyuwun biane nggih ha ayo metu saiki mbok piye ayo bah lho ta syukur wae delok ta lengene sak pupu lho delok ta kaplok semaput wae kaplok wae semaput ora kaya lho dreceluk lho mboten mboten anu jenengan kula kan nenten job ngono patuse anu sinden sing rada tuwa-tuwa ngono tadi sing rada tuwa dikira ora melu-melu aku ora melu-melu aku ora melu-melu iwa ngono seragame awake dhewe padha tapi pikirane beda mboten mboten guyon bu guyon bu de guyon nggih langsung apriyate bu nggih saestu kok ning kono ngrasani aku nek wah syukur wae kiri hukanan aprekat bu utak ono rasane ndang tak banting ning ngarep ngono. Wah, syukur kowe. Mboten. Tumas bocah anu ki, Bu. Mboten. Semiyo-miyo karo sinden senior kowe. Sinden kok kuli dene. Kuli jas mulak tapuk iki. Ya kuli ya sembarang aku iso. Nggih, nggih, ngapunten. Anu ngrasane ntar ya krungu to nganggo son. Iya. Iya, tapi ya sing emak apa sing enak omonganmu, Mas. Nggih, matur nuwun Bapak Karangsono. Bapak Karangsono diasmu tak tapuk tenan lho kowe iki. Desane Karangsono. Wah, tak kira Pak Lurah. Pak Lurah piye? Pak Luraipun nggih menika Bapak Mariono. Lah, kowe ngerti kok ya ora tang ngomong-ngomong to, Cuk. Lah wong kowe wis kemijilen ngomong dhisik apa tak benerno lho kowe iki. Aku ki arep dadi pengarep. Pengarep apa ya ndang nang ngarep ana to nek pengen dadi pengarep. Gak. Lho gak piye to wong wong ditekano wong loro paling gak ya siji nang ngarep siji nang nguri ngono lho. Kowe ngerti turung? Gak nak kowe sik ae. Lho, Mas Dodol sik apa Mas Komet sik? Ayo, sapa sik sing arep salam? Iya deh, dodo. Dodo, lo kau kan jebobok ini cah. Jadi gue sih. Ini kita ada sup ya kuasa, kuasa opo koso. Mas dodo sih, contoh nih mas. Ini alhamdulillah luar biasa mas. Lo tuh game dekin abis pisan ini pengalaman tenan lo. Gih gih. Tuh kita mereka wah ratusan ini pun halus ane gini. Masya. Ya ya. Iya. Wong ditanggap mengada-ngada ya gini lo. Wong ini bawa prasojo, opo enak ini lo tuh.
Wong karoan jek sak sisih ngono lho. Dalan iki umpama ngene. Nyipri. Tapi kan proses, Mas. Semua itu prosesnya, Mas. Proses. Maksudnya ngene lho, Mas. Piye? Nek wis wani dandani kaya ngene iki ya, paling gak adalah yang pengatur piye to? Pengatur. Dadi antara tadi kendaraan saya kan, kan enggak bisa lewat. Kalau semua depan juga ada mobil. Ada mobil enggak bisa simpingan. Simpingan. Iya, saya di situ sempat ngersula. Ngersula iki apa to kowe iki? Lah iya kuwi. Ngersula piye? Ini gimana sih kok ada yang jaga gua gitu. Iya. Tapi kan kamu enggak gitu. Harusnya kamu kan sadar diri, kamu di sini kan tamu. Iya, justru karena tamu itu tamu adalah raja, blok goblok. Apa enak bahasa Indonesia oblok goblok lho. Enak anyar. Iya ra kancaku tak protes ndase ya Mas niki. Aja ta enggak aku ra. Maksudnya Mas Dodok iki radosane sae iki adalah doa dan harapan. Harapan. Tapi kan sudah proses to Mas, dicocok paru insyaallah nanti semuanya ini bagus. Dicor to kok iso. Sak lapangan iki. Lho kok sak lapangane yo ra melu, lapangane semua. Semuanya jalan. Oh jalan ya. Nyon sewu kula tak uluk salam rumiyin. Monggo Mas Dodok. Uluk-uluk yen. Uluk-uluk diasmu no uluk-uluk piye ta kowe iki? Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, kompak sing jawab niki. Kompak. Udah terus. Kompak Mas, kompak. Nek sing jawab kompak ngeten iki biasane warga mriki warga ingkang guyub rukun, gotong royong, gotong royonge gede. Luar biasa. Jajal kalau tes suara liane, Pak Mane. Iya, jajal. Sampe tes. Ini kan acaranya HUT RI toh Mas. Nggih, PHBN. PHBN peringatan hari besar. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang hadir di sini minta suaranya nggih. Merdeka! Merdeka! Siapa kita? Daglan. Daglan dia tak tapuk tenang kowe. Awak edit daglan. Ya, senenge. Seneng gudulmu no. Gregetan aku ki. Walah ngono ki gregetan. Kalau aku udah sama warga, kamu diem aja. Pekicot gosong. Iya ya, Trenggiling. Jere kon gentian. Iya ya. Anak pengarep anak sing gurine. Lo panganan merdeka ya, mbok kancane ya dijajal. Tapi ora sembarang wong lo Mas dijawab karo warga kene nek gak warga. Aku wis, kowe kok wis puwede men to? Kowe muni merdeka. Dijawab ora, Mas? Dijawab. Jawab no. Lah iya nek sing turu tuwan kowe gak ngerti ya. Endi? Kae tengah kae belas. Ngene kae berjagong bayi dik bengi kok iso. Ejal. Sepisan mleh Bapak Ibu sedaya kemawon yang kompak yang keras suaranya kersane mboten ngantuk. Ngantuk. Merdeka! Siapa kita? Daglan. Indonesia ngoten, Bu. Ah, Indonesia. Kersane serasi ngoten lho sedaya nggih. Siapa kita? Indonesia. Lek kula ngomong karang sono maju, maju, maju. Ngoten nggih? Nggih. Mata mati maksudnya pembangunannya kabeh maju ngono lho Mas ya wis urut to dalan sik kok maju bareng dalan sik dadi lagi lho ngono asem cah iki nyerekali wong terus ya aku ya nyerekali petinggi barang petinggi kok mau srekale ki apa kok sok karang sono maju maju ya kok babar ketipuk kena orang enak dong gue dewe komandomu yang keliru komandoku keliru piye sing runtut merdeka sik apa piye anggit gue tak tes gurine sik langsung kok lah sing runtut mulai awal nggih bu nggih nggih kersane kula mboten diece kalih niki le lanang apa wedok lanang ta wong macak kaya ngene nganggo blangkon nganggo pakaian ngene kok bondo lanang apa wedok ya jelas lanang ta Mas ora mesti lha nyapa iki pakaian wedok-wedok ya enek sing lanang kok sapa? Lah kok muser terus ora mendek-mendek iki sing ndi ya Mas ya? Lah ya, sing jelas. Iki pakaian wedok-wedok kok ana sing lanang sing ndi? Halang kok tak wa. Wa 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 kok. Lah yo WA aku ora tak singkat langsung wa. Cilup wa. Penek kok so. Bapak-bapak, ibu-ibu, merdeka! Siapa kita? Karang sono maju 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 tepuk tangan untuk semua luar biasa iki apik no apik wong kene yo latihan kok so ya tuku semangka ning Surabaya cakep mugi-mugi warga Karang sono tansah bahagia mulya Allahumma amin isa we dan apa lho
Kowe to barangku kan ganti kowe nyambut warga to piye omong piye dongane sing genah kan iso ta Mas. Komando Merdeka wis pantun apik ngono. Nangge, Lek, Marsono. Marsono apa kok Lek Marsono? Dere mbok kongkon pari. Oh iya. Lek Marsono nggawa lemah lempung. Ku ngebleki kowe kuwi lemah lempung. Meneng, kowe ora muni cakep malah gak aku ora kudu. Cakep to do ora kompak belas. Dina iki geting aku karo kowe. Lek Marsono, Lek Marsono klo bro tandur klo. Kowe cakep ngono to. Ora kudu. Lek Marsono ora kudu. Lho, he. Iki pantun. Pantun. Pantunmu ki piye? Lek Marsono nggo lemah lempung. Karang sono muga-muga dalane ndang rampung. Amin. Amin. Meneng. Kowe ora oleh lho. Iki parianku nyapa kowe muni amin. Lho nek donga apik kan yo diamini. Diamini. Saiki pikirane amini yo karo masyarakat kowe aja. Wong kowe jek doyan iwak asu amin. Iwak asu mangane yo mbek kowe ngono kok sok tak. Lah iya. Kandang. Terus piye iki? Lho. Ya kaya aku mamen nyambut piye merdeka atau piye jajal nek kowe. Merdeka. Ayo. Merdeka, Pak. Luar biasa rapat enek iki lho. Jajal pimpinan kono, sing arep. Bapak, aku sik, Pak. Aku. Ah, okay. Bro, nah, aku kompak. Bapak-bapak ibu yang kompak nggih. Merdeka! Merdeka! Bapak-bapak, mbah-mbah, anak-anak, semuanya ibu-ibu. Yang kompak ya, merdeka! Piye cah kita yo nyatane merdeka lek lali mbok kira bulikmu to piye kok lali ben angkrap akrab ngangkrap piye to lho rumangsane gampang Mas gampang memberikan support atau semangat untuk warga lah kowe ngono piye lho wong nek gagah kaya aku wis jelas lho kalau sapa kok kaya angkling Darmo nah. Angkling modern dia semua tapuk tenan kowe kok main ngelek aku ya terus nyapa piye bapak ibu-ibu malam hari ini harus semangat merdeka halo bapak ibu-ibu harus semangat ya toh aku kerasa nyapa alas sampean yo padha ae wis ora nek sing bantu aku tak kerja dhewe oke tenan jawab deal ora sadar dadi rawani kaya tipi ya deal ayo mah kerja dhewe ayo golek pangan dhewe golek pangan dhewe aku watak karo Mas Dodok ning kene iku dang oke wis kene wis kancane kerja dhewe ning kene kita sohib heeh wis kene ngene merdeka terus kowe ngene ben kono meneng ra jawab to sing ngongkon meneng ya sapa kowe lah tanganmu ngene iki ora ngongkon meneng tanganmu melatih warga untuk segera sikat gigi betul ben jebol telayan iki sikat gigi para rene dagelan ono su rene su piye kowe men sekali waya ora urus aku balone Mas Akbar aku balone Pak Mas sapa lurae Bapak wong bolo kok lali jenenge iki paling suwe ra ketemu nyapa pergi dhewe iya oh betul no Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Potongane kaya katembat e. Menengo. Dalam kesempatan ini saya akan mencoba untuk melantunkan satu buah lagu. Lagu yang cukup lama sekali. Saking lamanya saya lupa lagu. Loh, hey, iki ape piye? Mergawe dewe-dewe. Kowe menengo. Sampeyan ya menengo, Dik. Di Akbar. Iki ngono disepone ning kene iki. Ning pernahe kuwi cek adikku. Oh, ngono lho. Bapak iki rek bapakku menika. Cek dulur. Siri sapa? Lho. Lah jere pernahe cek adik berarti kan. Ora, Mbah. Bae. Oh, Mbah iki karo Mbah sampean. Padha tuweke. Lho. Lah gak dulure. Ora. Bulet ta iki. Ada saya minta kuncinya di G Mas G. Kok ngerti G bareng? Spesial. Kita tahu di gua kok G. Kalau Roma Irama di G. Mas. Oh iya. Bisa seperti gitar tua itu di G. G. Lah nek nu lagune kuwi Dedi Kempot kuwi, Dedi Kempot. Dedi Kempot ada yang C bisa, A minor bisa. Oh. Nah, G. Gitu. Lah nek sing kuwi apa kuwi? Bojo galak kuwi. Bojo galak kuwi kudu kuncine sabar, Mas. Nek aja sembrono ya kocluk bedane. Saiki kocluk sesuk. Aku ki takok tenanan nek Roma Irama kuncine ya enek sing G C bisa. Lah Dedi Kempot. Dedi Kempot C A minor bisa. Lah nek bojo galak kuncine? Kuncine kudu sabar. Wis, Pak, diterima lah.
Mumpancan ya enak ya kuwi ya. Iya iya iya. Bojomu galak ta? Galak. Bojo apa singo? Singo kletak kowe kuwi. Timbang bojone ndek bokonge kempot sak sisih ngono kok. Iya. Bojo saking gedene mlaku kok ngantek digluk digluk. Saiki lumayan, Pak. Lumayan piye? Sampeyan guyu ngenyek berarti. Eh, kita sapa iki, Dak? Sing ra sapa kok takoni dhewe jere tau wa kowe. Eh, sing kene iki lho, Dok. Ono sing iki gak? Iki kene kok gak. Ya dijaluki wane to. Sapa iki? Lho. Angger wong ayu kok terus plerak-plerok. Ya wajar kok ya. Ya ya lah. Sebelahku. Mudah ya. Jering. Apik ya, Pak. Ki ki ki. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Mengapa baru pertama kali saya langsung menyanyi? Karena dalam kehidupan semakin banyak menyanyi maka kita akan lebih dekat dengan kerukunan. Allahumma amin. Ora mesti tonggoku nyanyi-nyanyi yo gendeng kecuali gendeng. Seperti halnya orang India, orang India juga menyanyi dalam keadaan apapun, sedih, senang, semuanya tetap menyanyi. Apa ya enak lo sedih kok nyanyi gendeng mas tak tuh entah tuh entah tuh entah tuh. Iya iya iya. Kalau India seperti ini. Chala chaiya chaiya chaiya. Apa iki? Chala chaiya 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 chaiya. Chala chaiya. Menengah. Melak nyambut gawe dhewe ngono kuwi. Ora enak ngenake wong ya penake. Penak kok. Aku ape beso. Kok diso. Muntil musik, muntil muntil apane diuntil iki semua. Chala chaiya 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 chala chaiya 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 chala chaiya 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 chala chaiya chaiya. Wet apa sing nipani iki mau de, wet apa sing nipani iki mau de. Kenapa malah joget? Rasa nyanyi dhewe joget-joget iki. Kendange lho penak. Penak ya wis to iki rombonganku kok. Iya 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 iya. Oh, kelinci penak. Lah kita kono rombongane sapa? Semen rombongane Mas Akbar napa kae, Mas? Eh? Iya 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 sabar ya iya. Sabar to, kok merengut to? Sabar. Iya iya Mas. Lah kono, kono wis gak ngakoni Mas Akbar ya to. Mas. Heeh. Semen kan bose to. Bose, sing ketoke mbelot ngono kuwi ndang gage dicongkeng. Potong lah paling gak. Wis tak omongi. Ya kira-kira omong kira-kira. Iki ora masalah mbelot. Ngombok ndong golek pangan dhewe. Ora. Oh ya wis. Astabrata iki bahaya. Lho kok iso bahaya lho? Tak ndang tak tindak lanjuti bahaya. Lho Astabrata hebat kok luar biasa. Hebat hebat. Para yogane iki tak sinyalir. Ini sudah mulai ada penyusup. Penyusup piye to Mas? Gak ngerti we. Yogane ya komplit padha wae seragame. Padha seragame hebat-hebat luar biasa. Berarti we ra teliti we. Gak teliti piye to? Ra teliti enek penyusup. Kok iso penyusup iki lho? Kok enek penyusup ampun nggih to Mas? Ora enek kabeh beskape padha hebat-hebat tabok kompak kok. Beskap bisa sama. Heeh. Tapi belum tentu orang yang itu. Sing kok maksud penyusup ki sapa? Heeh. Ndi? Sampe. Iya. Tak kira Mas glondor iki mau glondor di asmu. Iya. Eh, Mas, iki sapa? Sapa to? Kendang sampean ki? Pengendang gawan to. Ora biasane ya. Pengendang sapa? Pengendang gawan. Gawan kondi sampean? Ya gawan kok gawan sangkar. Gawan kono lor lor kono. Gawan Astabrata no. Oh, tak kira pengawan. Aku wis tau cethuk iki aku. Tau cethuk iki aku. Kesanmu piye? Iki terkenal rese nek ra kadang. Ora nek deglan rapate lucu. Apal kuwi aku iso. Wis ora usah dibahas kuwi. Penting awake dhewe iso guyub rukun, manunggal dadi siji paring panglipur kagem sedaya warga mriki. Lagi ngoten Mas. Betul. Ugi bintang tamune malam hari ini ora awake dhewe tok Mas. Siapakah itu? Akeh. Iki jajal iki. Lho niki. No niki Dik Lintang. Dik Lintang. Oh Mbak Lintang ini. Iki sing kondang ning YouTube niki. Lho. Makanya tidak pernah tumon. Tumor ki apa to? Kalau sama Mas Akbar itu lho, ketemu. Iya. Tapi lek Pak Suryane
enak kemiripan. Ada kemiripan. Terus enak nih bintang tamu nih. Sinten mulai. Lo ke, pojokan ke? Eh langsung, langsung piye tuh? Lo ke, cek telepon lo sibuk lo, sibuk, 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 wong sibuk ke? Aja mau ganggu. Wewes jope neng tineng tilo mas Malaysia budal. Saking terkenal nih. Iki telepon kau gini malaikat. Masa telepon kok malaikat ya pono to kok. Lagi piye? Ya diaturi jumlah. Sopo sih Mas Dok? Pilihan. Mriki liyen. Oh, dek lintang dulu. Oke. Sepotan aja. Yo. Selamat malam. Mas, dah mas sapa jenenge Mas Komet. Ya Allah. Bingung aku. Mosok lali. Kalian berdua mirip iki. Ngono kuwi aja celoman. Lah pripun? Om. Om. Kok tuwek men ta, Om? Lah yo iki lho ngakoni ngono kuwi kok irinya. Iri, iri, iri. Iri bilang gen. Iri bilang bas. Ayo. Gen. Oke plon. Nggih, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek Lintang Kairo. Dek Lintang apa kabar? Alhamdulillah baik, jenengan tes pun di salaman. Saya juga sehat baik. Alhamdulillah. Sampai sini jam berapa, sayang? Ini tadi jam 4. Oh, jam 4. Jam 5. Oh, jam 5. Kalau boleh tempe, tahu. Tahu. Kalau boleh tahu. Tahu. Aku suka tempe. Jangan maksain kehendak aku dong. Kalau boleh tempe kamu. Kalau boleh tahu. Tahu ya. Tahu. Aku sukanya tempe. Tapi yang benar itu tahu. Tapi aku suka tempe. Sudahlah, jangan ngeyel dengan anu juragan. Juragan apa? Gaji. Juragan gaji. Gaji bakso beranak tapi kok gaji. Dek Lintang, ini masih sekolah apa sudah lulus? Masih sekolah. Kelas berapa kalau kelas kita? 1. Sekolah sing dhuwur ya, Nduk ya. Ya, menek tangga ya. Menek tangga. Ora ngono. Lah piye? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Sampai harus belajar setinggi mungkin. Sing penting ki sina apa sekolah dhisik, golek masalah karir engko karire iso nyusul. Betul. Susulna ya. Iya. Mas Dodok iki sekolahe dhuwur. Elek-elek ngene ya durjana lho, Dik. Sarjana. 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 Sarjana, alhamdulillah. Wek, njang-njang ngece wong becake. Ngece-ngece. Kowe iki gajah diblangkoni ya. Nyapa? Iso kocar iso nglakoni. Anakmu dhewe lho saiki SMP kelas 1 pokon ngoceh kok. Pokoke sekolah. Ya iki tukone dramanter legenda. Anake kon melok ojek online. Lho kaya daklan tipis tetot. Masa tau Pak Dok? Asli nih tuh karep pulau bucahnya tak warai belajar kerja mandiri mencari pengalaman. Mencari pengalaman, mencari penghasilan sendiri. Betul. Nyatanya anakku naik sekolah rataun jaluk sangu aku. Wes budal-budal dewe, wes duit-duit-duit dewe. Menurutnya Mas Komet, anak budal sekolah rata disangoni bim? Alah, lagi ya saking nemennya wong tua. Ora tanggung jawab. Nah namanya orang tua itu harus tetap menanggung anak-anaknya. Lewe, mbok sangoni piro? Anakmu budal sekolah mbok sangoni piro? Anak kula sing paut. Heeh. Paut lho. Paut. Niku sedira nak rantek 50.000 tak tapuki. Paut lho wis. Engkek anake wong sugih kok, Mas. Jadi tradisi keluarga, Mas. Eh, nek iso anak ki aja dibumbung sangu terus, kok iso mandiri. Lho, aja boros. Aja boros. Lho, kok malah tutur. Lah piye? Wong awakmu noto anakmu ora godak kok. Lah kowe ngerti sing SD kelas 5? SD kelas 5. Sing SD kelas 5 tak sangoni 250. Betina. Sekolah iki ora sangone 250. Nek mulih ora entek, mulih ora entek tak tapuki. Saiki ditabung no. Weh, tabungannya akeh. 250 kuwi sing 200 ditabung 50.000 ge jajan. Lho bocah ngono kuwi lho kreatif. Terus ditekakne apa? Ya mbuh iki rencana wingi wis arep tuku bombongan. Apa wi? Bombongan iki apa? Bombongan iki apa? Pring.
Oh iya pring tinggu ngiket Pak E. Pak E apa diiket neng pring? Ora yo hasta karya. Gawe karya. Gawe apa kok pring gawe apa? Kan macam-macam iso gawe kurungan ayam, kurungan manuk. Apane sasine Agustus to Mas yo? Agustus. Oh, bisa gawe lomba. Pasti gawe lomba kemah lho. Bisa dikembang. Bojone yo melu lomba hebat kok. Gak. Oh gak. Lha apa? Jere alah bojomu neng kene Warga. Ora, ning gone desa mbok elokno lomba tak pengen. Lah nyapa pengen? Nyapa? Tau melok lomba lari gak bali rong dino. Minggat. Kuwi jane larune ning dilarine lho. Oh, kok kowe aja melokno lomba lari to, Mas. Nah, paling gak lomba balap karung ngono lho. Apa tau melok lomba balap kerupuk mangan karung? Balah kualik kuwi, balap karung. Balap karung mangan kerupuk. Balap kerupuk. Lah kok ngomong apa? Kowe iki ngomongmu balap kerupuk mangan karung. Karung kuwi kleru. Lah iya mangan mangan kerupuk ning jero karung. Yo. Mangsaku kok eh. Ringkus bojomu. Ayo Dik Lintang. Dik Lintang. Nggih. Pengen jajal suaramu kaya apa to, Dik? Nggih, Kang Mas. Lagunya nopo? Lagu sing hit-hit saiki. Yang klasik nopo yang damel musik? Padune ape leren. Nah, padune. Musik, musik. Ora apa-apa. Sing musik ora apa-apa. Oh, nggih. Mas Kom itu aja menenge dites suarane Dik Lintang piye? Nah, penilaian guru vokal. Nek nah, ini jelas namanya sinden. Uh-uh. Itu pasti suara juga sudah lumayan lah. Nyora mesti. Tapi kalau yang ini jangan sampai lah duet dengan Dodok. Lah kenapa? Kasian yang melihat dan mendengarkan. Oh. Ngono lho. Penyanyi yang boleh nyanyi itu yang sudah hafal dengan cengkok. Oh. Seperti Mbak Lintang itu. Heeh, contone. Heeh. Maning maning ison. Coba. Banyuwanginan. Heeh. Iya, iya, iya. Ya, balik ini Mas Komet. Balik. Maning maning ison. Maning maning ison. Ngono yo kecil to, Pak. Wis. Lah piye? Sampeyan iso. Tes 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 Mas. Ora usah nganggo katae. Oke. Nah. Iya bra, iya bra. Kok ngoteni toh? Iya, pancen ngono kuwi asline kaya ngono. Iya, tapi barene toh sing banter. Wes ora usah Banyuwangi. Ora usah Banyuwangi. Sing gampang ya, sing gampang. Sing gampang. Iya, iya. Nganggo gedang, Mas, nganggo gedang. Gedange, Mas. Gedang, Mas. Ora sebut demek najis. Yo. Ngetak gedang. Oh, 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 oh. Ikuti. Oh, oh, gak semangat belas. Nah iya, kurang semangat. Iya iya, kurang semangat. Kamu tidak bisa menularkan energi positif, bro. Gak asik kamu itu. Dingin, wong tak tular yo malah loro. Lah penyakit to. Ayo Mas. Siap yo. Iya, iya. Iya, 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 iya. Oke. Iya, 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 melek. Iya, melek. Iya, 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 iya. Bisa ta? Apa ki? India, India. Itu tes nada. Tes nada India. Jajal saiki. India kok bergodok ngono ta? Iya. Ha iya ta. Iya, iya, piye, piye? Iso. Iso. Hei, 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 lumayan lah. Lumayan, lumayan, lumayan. Apa enak ini? Aku malah kaya wedhus ketekan. Lah iya toh. Wen iki gak isin. Aku yo isin pian cita-citaku tentara kok bleset dagelan. Ya ora klebu tentara ranti gue. Apa? Ayo Dik Lintang ngarep ngaturne apa sing musik? Ayo monggo. Sing lagi hit. Sigar. Sigar yo. Apa Mas? Ora kuwi bener-bener. Kamu tadi mau nyanyi apa? Aku ora nyanyi, aku lho gerakku gatel. Gatel mbok diobati. Wis tak obati yo malah mlinye. Rondap no. Duh. Rondap yo bat suket edul, pengen mateni wong. Ya kan cepet. Ayo monggo sigar. Sigar, yo. Ayo monggo sigar, biak. Sigar. Semongko ya sigar biak iki kok iso. Sigar sing lagune dene caknan iki. Piye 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 piye. Alah sigar kok takok nyampur kok iso.
Ayo coba garapan Mas Sutris ya iki. Ibote biasane iki, Mas. Garapan tambahi, Mas. Goyang kembali persawa Asta Prototya Irwisaco Karang sono bergoyang. Wasek ada Lintang Kairo Indonesia Sek dua sikil tawar sa Irwisaco Sinten sing sambat oh, yeah. Kuloniki kuat Rosa ning pas meninggal aku waktu nimbotan tepat laki bunga bungai nyawangi sambu spesial buat bakul popes yang ada di belakang urusannya apa bakul popes sih kali sigaran hati wasik meleo saya sing berjuang. Terima kasih. Lenggah dulu. Pripun ibu-ibu ingkang teng ajeng seneng mboten? Pindah mleh seneng mboten? Lek jenengan seneng niki acara kados ngeten rencana badhe diwontenaken saulan sepindah. Purun apa mboten? Pak Lurah, saulan pisan. Malah ngerepot no Pak Lurah. Saulan pisan anggaran kondi yo. Dilanjut no? Nggih Mas Akbar. Nah, terus saya tasih wonten bintang tamu. Lah iya kamu Mas Dodo wis ngaturi Dik Lintang. Yo genti Mas Komet ngaturi sapa? Yo. Kan musiknya kayak sing serem, dong dong. Wo, horor, horor, horor. Horor, horor. Mas bintang tamu metune horor. Kowe lain dari nuansa yang lain. Nuansa beda. Oh. Yo. Kali ini hadir di kawasan lapangan Karangsono istimewa buat Anda. Ada salah satu bintang tamu dari wilayah Madiun toh. Siapa dia? Artis yang satu ini artis yang sungguh mistis. Pernah ditangkap di berbagai kuburan-kuburan. Pernah main di punden-punden. Ada si cantik Manu Hara. Tepuk tangan semuanya. Orang saya nyelok kue, saya tanggung jawab kue. Saya nyelok kue, tanggung jawab kue. Ini awe. Ngapa? Iya. Kalau mau dilek kue apa yang melarikan diri ini tak cegati. Ini apa kue? Wah, kayak pelendungan. Nyapa kok guyu lho. Mboten ana. Eh golek pangan dhewe ya, Pak. Ayo golek pangan dhewe. Emang iki wis ngaturi Dik Lintang kok. Lintang. Gentian. Golek pangan dhewe. Iya. Bongko. Nyapa kok bongko? Sini, Sang. Wah. Kayak Romeo and Juliet. Eh nek nesu. Ora tau nesu. Sini, Sang. Enggak guyon aja, sini. Kowe iki nyelok sinden kok suarane wedhus. Gak gelem itu. Hah? Gak gelem piye to? Kowe paling mambu lebus paling. Heeh. Iya. Selamat malam Mbak Manuhara. Ya Allah. Selamat malam, Mas. Sopan koyo ngono kok. Lho, sopan anggun feminim. Welungki lho, ora resiko. Selamat malam. Bar mangan didik. Kenapa sayang? Kenapa? Sampean kenapa? Ini bau kakos ya. Iya memang itu sukanya sobo di sapi deng. Iya. Gitu. Iya enggak masalah. Selamat malam Mas. Selamat malam Mbak Manu. Semoga selalu diberi kesehatan. Oh. Amin ya ampun. Panjang umurnya. Amin. Murah rezekinya. Amin ya ampun. Oh, kayak burung. Luar biasa. Mbak Manu hari ini. Takut. Mat, mengucapkan. Takut Mas, ini siapa? Heh, ini Kutelowo. Lowo kok kutilen dadu. Itu siapa? Saya takut. Mbok kutil singa ora rada serem. Kutil kok lowo. Udah, sementing iki wong. Kancane iki Belanono. Aku takut Mas Akbar itu siapa? Tenang, Dik, tenang. Kowe takut. Aku takut. Lho. Malah mbok wedi ni piye to kowe iki kok. Lah tak jine dhewe ta. Melayu nangis sih wong bleh iki. Yo aku agak repot tak cerita tak kono terus. Dik mano, ndak usah takut. Yeah. Ini juga manusia. Manusia. Oh. Ya, cuma makan sedap. Jadi ngejak poli dulu
sinden iki sinden nembang kok poli sapanen to wong feminine mayune sopane koyo ngono kok dek mana kabarnya di mana dek sehat alhamdulillah ye. Sehat mas koyo ngono saya itu lho. Temennya ini lho kok yo kamu siapa namanya Komet masuk oh alah mas Komet kali kangen aku mas ya dalah aduh aduh karo jenengan tenan lho biar aku masa iki Komet Komet ya Allah mas ya dalah ya Allah aduh masa mas dagelan kondang pas Komet mas Komet dan YouTube YouTube sampe iki mas Komet Komet walah alah mas Komet mas Komet mas Komet mas Komet ya Allah mas Komet aku suwi ora pedhok ketemu karo sampean lho mas ora apa-apa ya Met ora apa-apa ya mas ora apa-apa ya ora apa-apa piye wis susu barak lha nyapa kok memabukkan ancen awale ngono kok wis nek wong wedok tenan meneh gandul ngono to heh lha kuwi piye kuwi tok aku gak mau tok paling tok ki nata brose kuwi lho apa wi apa susu we lha apa diapusi kok iso diapusi piye to asli kuwi iki kotak tomat jadi rotok siku nah purik kemarin gak mau gak mau gak mau eh nyapa eh gak mau ya tok bapakmu lho gak mau permangan ketil kakek mangan teh ayu-ayu kok prat-prat jenengan ki aja ngono aku suwi ora ketemu jenengan kangen ngono lho mas ya dirang mosok kangen dirangkul lagi ketemu kok lali Komet enek Komet enek dodo ngono ngene lah iya sing romantis digandeng sing romantis kok biasane dipeluk dirangkul dirangkul digendong digendong iya ya mas ya kowe menengo biasanya piye kok nambah-nambah resiko dobong pepucan nengati wong itu yang ngunung kuwi malu-malu kucing kaya ngene wong wak ini wedus wak kaya saya malah kosot saya dikuwe nek kene iki ya saking ngalemi ngono lho mas saking ngalemi ngono lho ya tapi terus madhep rene mosok kotak to mbok ngene-ngene to ya nganu lho sampean ki ora roh to lho ora kotak ki mondol lho mondol apane kok ya ngene iki saking ngalemi lho ngalemi manja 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 jenengan ki dadi wong lanang ya pangerten ngono kowe iki langsung dingin lho cekel-cek lho sejak mlaku nah ngono lho mas iki wong ayu ngono lho iya iya kok iso lho kowe iso ora gelem ngalami contoh wong ayu aku entekno mas aku entekno para bapak-bapak wonten sayembara sayembarane apa ingkang saged ngetengi menika kula bayari 500.000 mbak kira aku wanita apa nyek pelecehan mbak kira aku wanita bener mbak tapuk mbak tapuk kowe nganti kukut donya ora ngarah meteng aku mbak tawa-tawane bapak-bapak ki mbak kira aku wanita apa ora guyon saya lha wong kene iki wong mendeme langgananku kabeh kok lah dalah tenang to waduh lo parah lo orang ngomong wedo ayo kejoba seliramu wong ayu makasih manuara we oh mas iki ana ing Karangsono masyarakat Karangsono kabeh dadi saksi iya tresnamu karo tresnane wong-wong kuwi heeh kok wong-wong kuwi karo tresnaku aku kira aku pegegek apa piye kok aku jane ra petek tresna to aku ngante saking banggane karo Mbak Manuhara tak aplikasikan melalui wayang lho wayang masa ndi mas Puti oh ngono lah iki lho dagang aku aja disingkat bagian dhuwur ta wis kaya klobo walah kok apik ya jane iki wae kayak kono mas nyambut mas, engko tak gawane ya mas. Bener ya? Piye? Ya iki ki nuansane kan merah putih. Betul. Aku mau rene wis gawe klambi kuning. Oh, kok nuansane merah putih dadi ya gawe klambi merah. Ya semangat perjuangan. Awake dhewe ra melu berjuang melawan penjajah. Nah. Saiki karek mengisi kemerdekaan dengan hal-hal setipip.
untuk iya dengaran kondasmu meletik mas loh iya tuh aku kadang-kadang nak cedak ngene iki ngono ya apa meneh kowe ora ngerti situasionale ndek biyen kaya apa to iya betul pejuang jaman biyen kuwi perang melawan penjajah penjajah heeh tenan iki aku ngerti dhewe critane mbah geserene sambil bledek lho kan tere apa enek to kae lho kowe ora ngerti jaman penjajahan piye to mas iki sing cerita mbahku dhewe lha aku cek cuwili mari jaman biyen enek londo kang ngarep mbahku kuwi siap-siap ning ngarep penyegat di londo oke mbahku gue tebak mas Belanda datang Belanda datang tebak London dari plak plak dari depan tangkap Belanda datang lagi dari sebelah kanan tangkap mas tebak lah kok bedilmu ramuni lo anu ayo. Pertama ngono main berbong gue tuh tebak Pak Lurah breng Pak Lurah mbok tembak bareng mambu dem to. Kowe kira pengalaman go tembak kok iki jaman biyen iki ngono perange. Ya Mbak ya. Aku cara jaman biyen ngono omongane wong perang aku buka warung kopi yo Mas. Lho. Biyen nyapo wayahe perang buka warung kopi lho. Lah perayane istirahate to Mas. Oh iya iya iya. Oh iya iya. Apa sih rame kuwi kok. Belanda datang dari sebelah kiri. Kiri datang dari sebelah kiri. Tembak. Hancur, hancur, mati, plak, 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 komet tangkap, tangkap mas, tembak. Kok mesin tuh mas? Nanti bang Anto, mas, bu Elo salah apa? Salah apa buat tembak? Buat tembak salah apa? Mas, mau sih aku nembak sih, biar kenal. Terus yo tembak wis kepleh kok kepleh wis kepleh piye? Go nembak Manuhara aja, Sal. Manuhara. Heeh. Ora kena, ora kena. Nyapekmu ilang. Napa sing ilang? Ora ora, sik. Aku yo salah. Dicek, dicek ijek ora. Oh, kakak tak ceke dhewe iki opo to kok, Sal? Masa to? Masa ilang? Iya, aja. Tembake malih, Mas. Malih piye, Mbak? Granat ngono lho. Granat piye iki abu. Mbak Mano, salam-salam dulu warga masyarakat. Injing ngaturaken salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jane opo? Iki lho, dicroi jangkrik. Jangkrik. Ya jangkrik iki ngerti berarti kuwi jangkrik lanang. Heeh, iki nek gak wanita jadi-jadian gak ngarah dicroi jangkrik. Sik, ning kene jangkrik. Jangkrik. Lah iki ya dicroi damput. Kowe ki anggere nek wong ayu. Gonggo Mbak Go. Kamu iri ya dengan kecantikanku, kamu iri. Ah betul Mbak wong bojone elek nang omah mulane ngesir sampean. Lah bojone guwing lho Mas iki. Heeh. Lah wong dek mben kae ta pas salat. Magrib-magrib gegerne wong sak desa Mas. Ya nyapa. Lah bojone guwing prongos pisan. Lah kok basa salat ki lah kok untune iki nyantol sajadah. Sekae wong ki bingung Mas. Iya. Bojone komet mangan sajadah, bojone komet mangan sajadah. Geger dikira reok. Ini pas tiga sujud. Pas tiga ngatek, walah bojone komat reokan. Dadi kelet saja teh. Nesu. Ngonoe lutung, ngonoe lutung. Lutung, lutung kok lutung kok lutung. Meh padha karo lutung, Mas. Heh, sampe lutunge. Salam, Mbak. Injih ngaturaken matur sembah nuwun kagem warga masyarakat Karangsono. Karangsono. Matur sembah nuwun Pak Lurah, ngapunten Bapak Lurah ingkang pundi menika? Ingkang Bapak Mariyono. Bapak Mariyono ingkang pundi ngapunten? Menika? Engkang pundi? Menika. Engkang. Dinten Mas sampean ndro to? Urung. Lah ya engkang pundi ngapunten ngapunten. Wilujeng dalu Bapak. Oh, wilujeng dalu. Oh, nggih panjenenganipun alhamdulillah ya Allah. Kang Mas ya Allah. Langgananku tiba Mas. Apa kok selangganane sampean ki apa ta ki? Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Mariyono. Ngapunten Bapak, kula sakniki pun mboten dateng guyangan iki. Alah alah ya. Pak Lurah ra tau rono. Aku ki buka tambal ban Mas ning kono. Oh, alah, Pak kira tambal. Pak Mariyono wigane nambalne ban. Oh, nggih, becik-becik nak nambal ban. Nambal ban. Nambal. Nambal ban. Ban, nambal ban. Lah iya ki mulak tukang tamban bal to. Tambal ban. Waduh. Nyapa? Suangkemu ya kaya kakus padha ae. Ngono kok celoki wong kaya kakus. Donga napa? Dongake napa niki? Cek kurang dadek donga muga-muga Pak Lurah pinaringan sehat, yuswanipun berkah barokah nggih, rezekipun melimpah.
saged momong sedaya warga masyarakat Karangsono. Amin. Injih sedaya warga masyarakat Karangsono mugi-mugi pertanianipun melimpah. Amin. Tahun depan bisa nanggap lagi. Amin. Wis to pokoke punjere desa karo ibu-ibu. Lek ibu-ibu seneng mesti bapak-bapak manut. Mosok, Mas? Lho tenan. Mergo bapak-bapak kuwi kalah karo ibu-ibu. Ibu-ibu. Lah kok iso? Iso. Sawangane kaya kepala rumah tanggane asline tinggo kalan. Contone rasa ado-ado. Aku wae. Aku nak nang kene kita maca pantes dagelan. Dagelan bintang tamu. Bintang tamu. Nang omah yo. Mas, tukone LPG. Pasangno sisan ku aku kebledosan. Pikir to Mas, ki asli lho. Asli ya. Kepo nak wong lanang ki masang ora iso kebledosan. Heeh. Wong lanang ki malah toh nyowo lho. Ku nyawang masang LPG. Nek bocore awake dhewe kena geni sredor. Bongko lho ki. Ora apa-apa mungkin mikire bojone Mas Komet iki ngene. Alah, engko nek bojoku mati aku golek nem mungkin nah, ngono ya Mas ya. Ora apa-apa kok bojomu tak urusane. Nah. Lah ngono ya iya. Tapi bojone gue iki Mas. Hah? Engko tak tambal to. Bojone iki ban ya. Bojone Mas Komet iki gue ditambal Mas. Pas enek sunat masal, turahane kuwi dikene bojone Komet ditambal. Lah roh wong ganteng kok lambene ngene umi-umi to Mas. Lah iya. Iya. Sampeyan kok apal to? Apal. Lah ya turane Alvin lho. Alvin sapa kok mek ki ya liya. Apa menghibur apa Mbak Mano? Mbak pilih wonten pamundutanipun. Wonten pamundutan Mbak Manuhara ke pore napa tinju. Wong sinden kok tinju iki piye to? Sinden kaya pegulat ngono. Suwi ora ketemu aku kok mesti ngunuwi. Ngunuwi lak yo aku gak arep gemes aku ngono. Aku ya gemes. Bales mat bales. Ngunuwi lho. Makane to Mas. Petuk ngono kuwi mbok ya sekali-kali ki mampir nek tanggapan iki muni mampir aja ngono gak arep gemes aku gak arep gemes aku gemes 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 gemes. Bales mat bales kowe wong lanang terima diinjak-injak agak-agak dirimu. Tak bales ora rata. Gak rata piye to kok soalnya. Lah ngono lebar. Iya. Entuk niki pamundutane saking bapa kepala desa, Bapa Mariono. Nik, niki ngersake lestari no, diaturake Mbak Mano napa badhe ngaturaken lintune monggo Mbak Mano merdika. Jane nyapa. Jare pegel. Kowe iki yo bagi perkara to, Mat. Wong Mbak Mano ki wis meneng, kowe dhewe sing jahil. Kowe ora ngerti nak ngomong. Mbak pilih Pak Lurah wonten pamundutan, Bapak? Heeh. Aja dek pamundutan to, Pak Lurah diaturi minggah. Oh, ngoten. Oke. Diaturi minggah mawon nggih Pak Lurah nggih. Heeh. Oh, iya, Pak. Kula jem. Eh, jempote, Mas. Lah. Lah. Mangga kula jempote Pak Lurah. Jemput kae. Ayo dijemput Pak Mano. Panggilan kepada Bu Yanti. Yanti. Bu Yanti. Bu Yanti monggo. Bulurah, Bulurah. Ngapa? Lah ra ngarah piye-piye Bulurah. Lah mbuso nyenekane kok. Oh iya. Eh. Karesiko ya. Dalam. Dalam. Pak Lurah yo manut tetep mriko lho, Pak. Ora manut piye hobine yo ngene iki. Wonten Pak Lurah, insyaallah jenengan nek kumpul kalah ngeten iki insyaallah. Ambak bapak kepala desa dadi lurah penampilannya tetap sederhana lho. Sederhana nggih, saking sederhanane gak nggawa sendal kok. Cepat kalau dicepat, saya dicepat maksudnya. Cepat. Pak Lurah. Monggo Pak Lurah nek ajeng digadon apa di otong seng napa Pak Lurah pun ketinggal sompoken. Sumpya semamput mungkin. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Pak Mano. Injih pripun kabaripun? Anu, mbok tiwaske to, Pak. Masih kula ngeten lho, Pak. Nah, niki lho mongko dihirup. Iso dihirup iki lho. Kok dihirup iki jane apa? Udara. Lagi iki lho aku ngerti Pak Lurah ndredeg lagi iki. Ketemu bensin ndredeg langsung. Pak Lurah jenengan kok ndemeki ngeten iki napa to, Pak Lurah? Niki nang ngandhape niki. Pak Lurah mancing-mancing jenengan Pak Lurah.
Enggak Pak direhapi enggak. Enggak, Pak direhapi iki mbok kira panganan apa piye kok. Gandeng to Pak kok sampe pasan. Pripun Pak Lurah kabaripun? Alhamdulillah sehat. Nggih, mboten betahaken bojo banci? Nggih apa kok. Enak lho Pak bojo banci mboten nenten kadaluarsane niku. Mantan ya. Nggih los salam donya niku monggo. Cuma ada resikonya. Apa kowe napa? 2P. Apa gitu? 2P pentung-pentungan. Perang, perang enten. Ora apa-apa kan. Monggo badhe ngaturake. Kersake napa, Bapa? Alhamdulillah malam ini luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan buat Karno. Saya tidak menyangka ini. Tidak menyangka apa? Nggih. Ora ngira. Mboten nyana. Ujug-ujug. Ujug-ujug. Mak betunduk. Ya. Karangsono kan sudah lama enggak wayangan. Enggak tapi, sudah lama enggak wayangan. Aku bulurah iki. Piye? Ya ketok mesra. Monggo lanjut. Sik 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 sik. Iki perwakilan Ledetno iki. Tapi hari ini luar biasa penontonnya. Jadi beri aplaus untuk kita semua. Luar biasa. Karangsono hebat malam ini. Hebat, saya enggak nyanyi hari ini. Kan saya wakilkan ke Mbak Mano. Anu Mbok Nom, Mbok Wek, Mbok Nom. Mbok Nom nggih. Mbok. Cocok, cocok mboten? Cocok, cocok. Tapi kaya angka 10. Mboten napa-napa kula namung saged ndonga mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya, tapi kan kentengnya meh. Double mengge. Double P. Mas Komen. Karo Mas Jodoh. Iya, Dik. Mas Akbar. Sampeyan pengen duwe ponakan pira? Lha ah gayane. Jere macer. Wong kowe ra digeceke apik kok. Ponakan. Kaya gejane nyapa to kok sia-sia. Nek wong bahagia karo Pak Lurah niki ngopo lho? Lah sampeyan duwe anak ora peliwat ndi? Ya nganu, ndi ya? Ya gabresno no. Ayo. Anu diblekrek mawon. Pak Lurah senengane diplotot lho. Udun ya diplotot. Ngersake napa, Bapak? Kesane lagu napa Kang Mas? Pindah kayak saya tadi yang dah WA. Oh gini gini. Konco tani, konco tani, lestari yang terakhir nanti pengen kebersamaan. Kebersamaan itu lagune. Kebersamaan. Aku nggak mikir. Lagu kebersamaan ki lagu apa? Mas Jojo, Mas Jojo, Pak Lurah lho ki, Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Lurah lho. Kebersamaan ki monggo. Kebersamaan ki monggo, kemesraan ki monggo. Pele, sing nangkap yo bebas. Kemesraan demi kita semua. Nah, itu. Janganlah cepat berlalu. Ya ya ya. Iyo. Sing niku ta? Mbak Manu napa ngaturke napa monggo? Heeh. Konco tani. Kemesraan sing badhe diriyenaken. Kemesraan, kemesraan ya. Kemesraan ya. Kemesraan apa lestari napa napa? Kemesraan apa lestari? Lestari mawon. Oke. Lestantun. Oke. Pak Lurah gak wani nyawang Mbak Manu. Lah napa kok mboten wani nyawang kula Bapak? Wedi nek kilap. Lho, kilap-kilap apa Mas golek ana kok ora petuk ngene. Tahu tak goleki minggat ta. Oh iya. Maka? Kapunten keringetin jenengan. Dadalah. Bu, dada. Maaf ya bu ya. Wedeh. Dah, keringet muda. Ada apa? Rene, aku keringet. Pak Lurah mesra karo manungsa. Keringetan aku lah. Keringetmu. Mata nih. Antane dimpuk ku bantal e. Lah nek ngono kan taruh meresap. Meresap, meresap. Yuk, coba kaya apa? Lestari ya. Ayo, ayo ngisor dhuwur buntu. Ngisor dhuwur. Yo, goyang Pak Lurah. Gege, maturun. Pak Lurah kok keseso mawon to, Pak? Wah, la iki. Oalah. Iki Pak Mano. Nopo to, Pak? Kok nopo to, Pak? Oalah nopo to, Pak? Ngoten niku, mbok dompete ganti sing apik to, Pak. Iki nyapa lho. Ora matur nuwun kok malah ngomong asal dompet. Sing penting kan isine, Pak. Isine. Isine luar biasa. Matur nuwun Pak Lurah, berkah barokah. Berkah barokah. Ora ora lokak ning tambah kebak matur nuwun. Sampun nuwun Pak Lurah. Matur sembah nuwun nggih Pak Lurah. Lah. Aduh aduh aduh. Nggih, bener.
Parura ketek ati Bu Yati kena tetanus. Kula dongakno muga-muga panjenengan munggah swarga nggih Pak. Amin. Monggo sinten malih sing badhe munggah swarga. Alah padune ape nyuwune kok sekul. Waduh wis mlebu nunjuk. Mbak Mano sing kedua didampingi karo Mbak Tata. Monggo. Kemesraan. Ayo Mbak. Sepatica Mbak. Yo ada si cantik Tata. Mas Akbar, halo. Pun ketoro niki. Ketoro pripun? Loro niki nek upama magnet. Negatif ki negatif, akhire ndek misah. Soalnya kene wis rapi ngen karo ngene iki. Wah. Lah padha wedoke kok ya. Padha wedoke. Lagu selanjutnya adalah Kemesraan. Oke. Nyapa ta temek-temek iki lho. Kayak totet. Dah. Piye? Mbok dijejerna padha wedoke. Dijejer wedoke. Ngene lho. Apa ngono? Mesti ana bedane ya, Mbak. Ora ono ya tetep ayu-ayu ya. Ini Mbak. Mbak Tata. Nggih. Tapuk piye to kok so? Mbak Manu. Iya ya, Manu. Tapuk piye? Mani wae karo aku. Wah. Kok dome metu? Mani. Ora, Mas. Mas piye Mbak kok Mas? Jajan wedi-wedi sore kok celuk Mas. Lah kono nek muni wani lanang. Nek mau acak ning salon pas. Neng salon pasti koyok. Kowe ngerti bedane wedok tenan karo ora piye? Bedane rob ora kalau komat kalau. Bedane apa? Komo kon jejeno ku lho piye? Bedane apa? Lah kowe ngerti ora kok. Lah apa bedane? Bedane apa Mas Dok? Eh? Bedane apa? Wedok tenane suarane ya halus empuk. Lah piye halus ya empuk? Dehem. Ngono. Iya, meriyaji. Ya ini nggih. Jajal. Dehem. Padha itu? Kayak apa? Padha itu? Ayo, bisa kan? Ya, miyaji. Piye apa? Kayak curut kecepet. Ya, kemesraan ya. Kemesraan spesial buat warga Karang Sono. Yo, ditata aku gak iso nyangoni popo iki karo sampean, Dik. Empek e wah aku. Lah iya, Mas. Aku wong lanang kepala rumah tangga lek karo sampean iki wis tak anggap popo to sampean. Nggih, matur sembah. Lah ngono. Niki, Mas. Iya, ya pinter. Dadi wong wedok iso kena tak karyakno. Komet. Ngene. Apa to, Pak? Wong lanang ki ora oleh nyekel dhuwit. Wis dadi cupar kowe. Ngene. Saut. Nah, kok kur seket sing seket endi? Sing seket kuwi lho. Ya wis nyekek kono. Lah iya. Bisa. Iki nggo dalan. Heeh. Yo, kemesraan. Heeh. Hey! Hey! Sono tetap guyub rukun selami lamyo Karang Sono lo iki asesoi. Hey, terima kasih selalu Karang Sono. Oh,
terakhir ya Mas Komet Mas Dedok. Gue balik nih ini ngerosok gamelan. Siap. Ayo di Lintang Kairo sampai Mbak Sri Pesek jumeneng bareng. Ditutup nganggo ninggal katresnan. Nah. Serakinan. Mulai dari yang bangir sampai yang pesek. Diri. Komplit ya Mas. Komplit. Tentur ya ayu-ayu. Wah Mas Akbar nih gitu. Dan pilihan loh. Pilihan. Sek-sek yu Mas. Najan pesek tapi. Ayu. Ayu. Yuk, ninggal katresnan, tarik soko jaipong. Mas Aryo, jomplangke jaipongnya. Kemesraan. Wes. Yeah.
Mas Komet, Mas Dodo. Nggih, nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ning ngapunten ingkang kathah Mas Akbar niki kedap. Nggih, nggih, nggih. Wonten pemberitahuan niki salah bingung. Oh iya. Ada yang mungkin kehilangan HP. Oh nggih. Nek mboten klentu Oppo A83. Iya. Barang siapa yang kehilangan HP Oppo A83 nanti silakan diambil di sekretariat. Sekretariat endi? Ya ning kene ae. Kene lho Wirasoro. Dititip ning Wirasoro. Mas Heru. Mas yang kehilangan HP Oppo nggih. Oppo A83. Bisa mendekati panggung. Wonten fotone anak-anak. Heh, fotone anak kecil. Ingkang Bangu donga napa Mas Komet Mas Dodo? Nggih, Kang Baku namung saged dherek donga mugi saking ngarsane Gusti mugi-mugi sabadene adicara menika warga mriki masyarakat mriki tansah pinanggih bagya mulya hayam hayam tentrem. Amin. Tinebeke saking sami kala cinaketke rejekinipun. Amin. Mas Komet, mbok menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula paring pangnipur dumateng sedaya kemawon nyuwun pangapunten kang sakata-kataipun. Nggih. Kripik gedang kripik telo sithik edang mateng rata ketemu next time ya Mas ya. Nggih, nggih. Sampun nuwun Mas Abah. Siap. Luar biasa. Eh, yo ditutuke lakone. Ayo tak dereke, Mak. Simpang Limaria, lapangan Pancasila. Semarang memandang prangata serba kunang. Suasana Sang Dwijawara ambrengeng lir swaraning madu brangto manung sungsarining ke Bang Lahing kono to wau gantiyo ingkang winuwus nenggih repat puno kawan ingkang hamedal yen cinondro kadi dene Tirta Kencana. Yeah.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah ma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi Dek Petruk. Pagi Dek Bagong. Pagi Mas. Nah. Ngambaliatur ingkang wonten ing ngajeng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk keluarga besar ingkang lenggah mapan wonten ing desa Karangsono. Ngono ya Dik Petruk. Nggih Mas Gareng. Dasaripun wiwit sonten kepara mboten namung wiwit sonten nanging wiwit wingi-wingi anggenipun para dulur-dulur panitia nyiapaken pagelaran wayang kulit wonten ing dalu sak mangke. Bot repotipun wingi menika anggenipun kepengin ngerengkuh utawi ngerangkul kula sak kanca kalian sanggar seni Astabrata. Alhamdulillah ya Le. Tambah sedulur ngraketke paseduluran jembarke tali silaturahmi. Nggih Mas Gareng ngaturaken panuwun. Kula mboten saged matur menapa-napa ingkang baku kula namung ngunjukaken panuwun dumateng Bapak Lurah sumrambahipun keluarga besar ingkang lenggah wonten ing desa Karangsono. Nderek memuji yo Mas Petruk. Heeh. Muga-muga sak rampunge wayangan, sak rampunge ringgitan keluarga besar Desa Karangsono pinaringan teguh yuwono. Selamat Bagas Waras. Bahagia lahir Kang Sarto Batin. Amin. Amin ya robbal alamin. Heeh. Iki mau pamundhut akeh banget sing durung dipinangkani. Nanging iki mau Bapak Lurah nak kurang siji pamundhutane. Ya kuwi kanca tani ning kanca-kanca durung kulaan. Ayo. Ora apa-apa dijali engko. Heeh. Sing baku ngaturke anu sing alon-alon dhisik kanggo ngendone swasana kang kenceng. Ternyatane kanca-kanca ya ben leren. Heeh. Mas Heru, Mas Heru, ayo menyapa di pagi hari Mas Heru. Siap. Iki mumpung ana Mbak Tata gitu. Engko jenengan sing bawa. Ada Mbak Sri. Ada Mbak Sri. Lho kok gak bisa Sri. Mbak Sri. Sri sukanya pelok barang. Wah. Kira maning sih jare itu. Apa? Oh iya, kebarki ya yo ya. Ini sekolah apa BBKB? Moga Mas Yer. Pelok barang aja ya. Oke, okay, iya iya. Iya Mas Yeru. Sinom dah. Mbak Sri siap-siap. Senengane kok. Monggo Mas Yer.
Mbah Kun Sinom. Yen nangis nangis sapa kabacut di tinggal mulai berbati kak mulai marang mula niro ya tangeh yen gelem bali ngerarujit jroning ati yen kelingan labet ipo nuruti lakoning urip eman pisan gutu lana ini ning pasuruan ke wis tancep kayon niki maneman urip pisan gutu lanan sinten Mas Heru ayo ditunjuk Mas Her sing bawa sampean Mbak Sri. Mbak Sri. Lho lho. Itu Sri. Kamu ke sore juri njaluk ireng manis. Ayo Sri Bang. Ya Mbak Sri Mbak Tata wis. Mbak Sri Mbak Tata. Berdua. Anu Mbak Tata nanti Sri sama Sinta. Ayo Mas, ini request mereka berdua soalnya. Wong ngaten. Ya, ayo Mbak Sinta sama Mbak Sri ireng manis. Monggo. Ayo, yen kelingan mereng sliram. Tumpak itu liwak, itu liwak. Tangkap apa piye? Saru. Iya. Ayo, ayo berdua ayo. Menang. Oh dadi ati oke. Kruwesen iki Mas Heru. Nyang lho. Kruwesen Mas Heru. Ngongkon nyawer ora. Lae ngongkon. Nyawer ora kok ngongkon. Sapa celukane Mas Heru sapa? Ru. Lho, celukane Mas Heru lho. Tompret. Oh, heeh tompret. Angkatan ana ya. Ngangkaten. Nggih lho. Gak. Iku ireng manis iku. Mane ro. Ora. Ora. Tantrum kamu.
kabeh iki kok rapal. Kualitasnya sinden iki saka lagu kuwi. Apa sing rumusne sapa? Apa sing ngoncetuskan siapa? Lha gak malah lomba to? Lomba apa? Lomba ning kabupaten dengenane kae. Iya. Jurine awakmu piye? Lha yo. Jurine yo boe. Lho, mana Mas Dirman? Ya, yo. Malah kekiran. Hei, sing kaya ngapa?
matur nuwun Mbak Sri kali Mbak Sinta. Hai Injis. Iya, hai Injis. Sukses. Sukses. Ugi katur salam para netizen, para sutresna budaya khususipun pecinta wayang kulit ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube live streaming Asta Brata Media. Dasare ya Dik ditunggoni karo Mbak Mano. Alhamdulillah. Lah jane isih ditunggoni karo Mbak Mano ki ibarat isih keblabaran samudra madu. Ngojak foto aku ya HP-ne ndeglek ora iso ngadeg. Oh ngene Deni, ora iso ngadeg ngene Deni. Jumeneng Mbak Yu coba kaya ngapa? Yo, luar biasa. Hebat ra kaya Mbak Mano. Mas Deni, kira-kira operator iki sentimen kok Mbak karo sampean e? Kula balekne niki lho Mas Deni. Ora iso ngadeg kok mung dijak foto ndeglek ngisor wae. Kaya ngene Deni iki lho dolan. Ya ora iso ngadeg ngono kuwi. Injih ngaturaken selamat pagi. Selamat pagi Mbak Yu. Mas Pitruk. Petruk aja disingkat sih. Mas Petruk. Ya, ngono kok tapi itu ngono ya. Ora penak dirungokne. Kaya duwe-duwe ya. Duwe napa? Duwe Petruk. Lah kula mboten dalang kok. Oh iya. Jane kula pengin duwe bojo dalang jane. Oh ngono. Piye nek awake dhewe ora nyapa-nyapa? Oke. Arep ngaturne apa untuk menghibur bakul yang di sana? Ini mumpung nadanya pelok. Nadanya pelok. Kok suwi ora bawa ngujiwat ya? Oh, iya. Apik. Sampeyan apik nek bawa tenan tak akoni. Ngapusi. Tenan. Luwih apik meneng. Ora tenan, seneng. Nek kula nek lagu-lagu sing cah saiki-saiki niku ngapal niku ora dik dedel. Oh. Tapi nek lagu-lagu sing nek lawas lali. Malah. Nganu dipenakne ya ayangku. Sapa kok ayangmu? Ayang Deni. Oh iya. Aku mung entuk saweran nek tak kei sayang. Bener ini yo. Wis to ndareni. Ndang iki manut to iki cium. Manut to ngono lho. Lah ngono to. Aku tak abung nyajipuk dhewe. Ngono ki lho wajah-wajah. Ana peniku jenenge Grandong. Masih bersama HR Audio nih. HR Audio. Saat niki Mas Deni sing nyekel. Oh, sing nyekel anune operator maksudnya. Oh, aku ya cekel to, Mas. Diunter? Mau. Iya. Mangsaku kok. Aku seneng lho karo tukang sound iki. Sebabe senengane kreatif tangane. Oh. Dadi ora nyapa-nyapa iki kur nguntiri. Nek karo pengibat gak seneng sampean? Gak seneng, Mas. Sutres iki? Mah. Lah nyapa lagi? Tipe-tipe wong akeh kuwi. Mas Sutres kuwi tipe Mbah Mudin. Dek mau rene lho Mbah Mudin bestiku mong. Tindinganipun Kang Mas? Iya, Kang Mas Targen. Jan luar biasa. Sak nggawa HP aku nek lali. Piye undungane jare? Undungane sinten, Pak? Ya Allah. Iki enak dandakne kok adoh kok. Kok Thailand kok. Kok teng pandhe pripun to kok ya? Arit to. Rene cokrek. Dani Mas Mos Tika Neng Awa Elak
lurah nek duwe menar Mbak Mano. Anjir. Jan wis sore mau ketok terpukau ngono. Oh. Lho. Wis beker menar. Pak Lurah menika nggih tasik lenggah nggih. Oh nggih Pak Lurah. Mbak Beli wonten pamundutan lagu mele Pak Lurah. Selamat menikmati. Nggih, selamat menikmati nggih. Menikmati napa yo? Lagunipun. Oh, lagunipun. Nggih. Sampeyane mboten ajar. Kulo senengane diajar. Lho. Kok kurang ajar. Lah kulo niki nek mboten diajar wong lanang nopo mboten seneng kok. Heeh. Anu ya, puasnya kalau diajar ya. Kurang puas. Jadi SM. Buyuh, buyuh. Apa iki? Semare Mas Nangga itu lho. Heh. Ya kenal karo sing kendang. Lho. Kok ketek karo duwe masalah pribadi ngono to. Lho. Sak urung Mas Nangga menikah itu sing dijajal sapa, Jojo? Sampeyan. Maksud iki kerja sama. Oh, tak kira. Yuk, ngujiwat yuk, coba kaya ngopo. Heeh.
nanging terus eling. Ya. Telaske Mbak Kano.
terima kasih, thank you. Matur Mbak Manu. Sampun ngaturaken ngujiwan. Nggih, kula jendere pamit. Oh, ngaten nggih. Besok pagi ada acara? Pak mau sekolah. Oh iya. Lho lho. SLB jadi. Oh, nyek cah cilik-cilik iki. Heeh. Kene muridé kono ngono kok. Malah. Oke, terima kasih Mas Akbar. Yeah, semoga sehat selalu, sukses Amin. Selalu ya Mas Akbar. Ketemu next time ya. Oke, jangan lupa. Nanti WA aku dibales ya. Iya, Wes, didani ngene lho, Dek. Arep puterke. Nggih. Yo, terakhir kanggo penutup ana pamundutan lamunan saka bapak kepala desa. Kanggo penutup ana season goro-goros. Yuk, siapa yuk? Mbak Tata. Semua aja ya, semua aja. Aku salam menutup on ing goro-goro mengko ditutuk ne lakone. Ya. Mah yu katon terman ben tentrem term lair e ben tentrem term batine. Iya. Amin. Lagi ngoten to Mas Herman? Dajan. Coba garapno Mas Sutris. Lamunan. Ini pamundute jane anu versi ini digawe jaranan. Apa sing kedua wae jaranan. Barang. Ah.